Belanja sih guys, pagi ini emak-emak aktivitasnya belanja pun minggu. Loh jajane rewet direk. Lo lengkap nok kene guys. Ojo lali lek petuk bakul iki larisin ya cakur-sakur guys. Talah. Murah meriah lho nduk kene iki. Pinten cakur? Cok. 3.000. Loh 3.000 wis oleh sak menike ya beri wis kena gawe sarapan. Ono klanting lho. Roti gorengnya pintenan? Seribuan go Gede-gede. Lo lengkap teman-teman sayure. Talah. Enake masak apa, Jek bingung. Loh. Sarapan iki rek aku rek. Besti, hei. Oh yo guys, syuting sik lek esuk. Loh. Iki aku lagi mudik nduk mengantuk Mojowarna teman-teman nang omahe Bapak.